Ngene iki anu Mas, drama Mas. Drama apa? Loh, nek ngene iki bentuk ngene kan film Upin dan Ipin. Pak Andi dadi Ipin, kowe dadi Upin. Gak aku. Lah nyapa? Ngok gundul kene rambutnya ngene tok cerit. Lah iya iki ceritane awakmu Upin, aku Ipin, kowe Kak Ros. Nah, Kak Ros. Paras ku koyo ora golak kereng to. Iya. Kuci. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Suarane Rosi piye? Upin. Upin. Wae galak ngono lho. Galak. Bengok-bengok. Ya. Assalamualaikum. Abe. Ya. Sini kamu. Mas, kowe Kak Ros apa MC Palapa? Lah piye? Aku lho ora tau dadi Ros. Ya sapa lho anu